Om Swastiastu, Om Swastiastu. Bismillahirrahmanirrahim. Tentang jalan. Itu kan suaminya ini. Enggak peduli. Terus ini kok nggak kenal sama suaminya? Makanya kamu tarik, kamu masukkan ke apa? Ya sange pinter aku ae. Jadi semua ini saya kok dari nanti, kok dari nanti kamu tarik di mana? Kamu masukkan ke mana? Tak lenek ngono lho. Nah, Gunung Kawi. Gunung Kawi. Iya. Berarti Sukmane iki tarik badan itu Sukmane wis nek Gunung Kawi. Iya. Badan itu Banggawi. Iya. Sing deleh kono Mbah Jo. Baca apa? Iya, lek kowe pinter wae rasa tekok aku. Ya aku sing ngomong kuwi terus apa? Oh, lek kowe pinter wae rasa tekok aku. Baca. Sing deleh kono kuwi Mbah Jo. Dadi iki masih omok telu ono Mita Kurjana ora reken. Ora respon. Nek kono dikurung ngono Sukmane. Yo no, kepenakan lek dicone, malah demen karo kuwi nah nunggu. Wong tujuane ben gak demen karo kuwi kok. Berarti ki padha karo santet bubar rumah tangga. Yo, kuwi pinter wae baru. Lah sapa sama pinter aku. Lho kuwi lagi iso, tapi lek kowe narik sukma ku ora iso. Lek nggih bubrahne gen ra omah-omah kuwi bener wae aku. Caramu piye? Ndak nggih apa iki? Ritual iki yang tak belajar. Ritual ya. Tapi dadak tekok berarti ora iso sini. Iya, makanya rasa belajar nek cara bubar rumah tanggane iki piye carane. Pokoknya aku dibayar. Loh, aku ora ono piye carane. Piye mak tekok aku ki? Kowe ora rahasiaku no. Loh, aku ya saiki lek kamu iso ngono ora ndek murid terus sapa sing terus mati. Hanya mati yo Mbah Jo. Makanya aku ora ngalih. Ra nek sing iso jebol nek isan. Wonge mati. Lho, cuman mati nih ya kok wis suwi mati. Mati kok aku kayak terakhir kan dijak. Kamu mati boleh. Aku lihat mau iki ngomong gitu. Loh, awakmu nanti. Iki nek ngene. Loh, awakmu sing asli. Aku nek kono nek Gunung Kawi. Jadi aku ki jadi ini Bang. Engko lek makane cah iki goblok lek nek omah yo. Asine goblok. Piye nek omah kok gane meh turu ngono Wis awakmu ning Gunung Kawi kamu dadi tumbal ngono piye kalau kondang pesugihan. Ora untuk pesugihan, ora gawe pesugihan iki. Mek gursir bubrahne iki lho, gen pegatan karo iki tapi kok angel men iki ngapo? Mbok alah, tibake lek golek ning Gunung Kawi ngembran sampean kuwi. Yo, ngono lho. Dadi di Gunung Kawi kono. Oh iki biyen kan dijak rono to. Dijak rono. Ya kuwi mang ditarik, celuk tekoki jenenge ngono. Terus Iki biyen dijak rono. Tekoki jenenge sapa? Mita Kurjana. Wis roh netone, tarik seretan penak. tadi Sukmane. Terus nek kono dikurung nek apa? Apa ya? Dari kendi yuk. Dari kendi ya? Lu ngerti kendi? Ngerti tak kendi? Ngerti. Kendi itu pada air zaman dahulu dari tanah. Tapi aku ora oleh delok. Tapi diteleh kendi tapi ora oleh delok. Aku yo ora ro. Cetok. Iya perkara Sukma ya Sukma. Tarik Sukma. Aku dudono piye carane ngobati bapak iku. Kok meno kepenak lho kok. Kuwi apa sih mbok gawe maksudnya? Iya. Aku kan diopahi jupuk karo mbahku. Terus saya sampai jumpa nggih. Lah ora usah lho. Penake awake dhewe konconan to. Iki gen bangga loro. Iya.
Adik koncoan. Koncoan ae. Iki ben mari. Lha iki engko lek mari Ya awalnya wis ora duwe dibayar. aku ora seneng kok duwe. Lah aku dibayar aku ora boleh duwe. Tak sopo lho iki mah. Terus tak tahu apa itu kok mari. Aku cegah ndek dihapusi wong kan ndek nyok. Dihapusi piye? Ndek nek sing nambani iki wong ada kono. Ora nyang omahe. Reko-reko nyelok aku barang. Ra iso nambani tapi. Tapi nggih dipois saya. Wong ndek iki kayak aku dupane nduk uwi jenise. Apa? Cuma dupa aku nyira Mas. Sama nyira aja. Wong ndek iki kok nek dupa aku. Iki apa iki? 100 ya. Sama ngalih kan dupa apa? Aku lali kayak tiga yo. Sik, aku pengen awakmu santi awak sama. Deh. Karo. Nek Indonesia Mas dupa kae. Jahitan dulu. Jalur jahitan dulu. Ah, itu poin. Masane dek iki ya. Sing banyak sama ini anaknya. Yo po. Itu bapak dia lagi. Kuwi opo delok? Dupa kira gunung kawi. Yo binangun. Ora ngono kuwi. Lha piye? Gitu. Tak marah kalau gunung. Kemudian tarik semua uang bayar uang. Iya. Terus semua uang awake uang dileboni. Lha tapi cah iki ora iso diculne kok wis kadung dikurung nek kok ana kok. Piye lek mau ngeculne? Mau pecah kendine. Biasa deh. Nah, ora iso. Ora sama jebol. Ora iso. Iso kan. Kuwi mung kok ya dadak ero ngono nyapo nang geding aku. Aduh, dipunasani. Wis tak penakne wis jenengku sapa? Telur nasional. Lama juga. Ayo dir wae mujene. Ora apa-apa. Iso ya. Masalah iso. Boleh sakti aku sih kan. Jangan foto ini. Tukidul. Tukidul. Kalau bisa ngilangi aku jan kondang itu tenan. Kondang ya? Tenan nih kalau sampai bisa ngilangi aku kondang tenan nih. Enak betul. Kayak gitu kan. Aku ini mau dibeli gini, ini sekitar 2014 tak omong ini. Ini doh. Sehingga apa ini siapa? Ya, iki digorono, ora aku sing digorene. Bocah iki sing dijak rono. Ora kok aku sing ngoro-rono ora. Sing nggawa yo kuwi kok lanange kuwi kok kudu aku sing mengkal rene ku ora. Aku kok dibayar yo mlebu ngono. Ya betul, saya ramet tuh, kalau kamu ngono sapa sing nggon?
Oh, sangat. Aku misalnya, gue pengen tuh tadi. Oh, itu loh keren, kembali kayak gini nanti Israel itu semua. Aku sering semua pengen, makanya aku kerasa kayak gini. Ya kamu pengen sing alammu sejati nih, alammu enggak pengen. Orang yang panggon ini awak ibu lah, gue lanang guna wedok lebih dalam kelon. Aku punya lanang kok. Lah iya, kelon marang lanang karo wedok. Murah. Berarti lah tuh kelon. Wah, aku lah demen kok. Aku udah nggak ada iso nambahin. Ya ora aku ora nambahin. Aku ora nambahin. Aku ki ora sah diganggu wis biyen tak nek kene ngono. Kayak aku mau apa nih, otakku panas nih. Kamu dengan saya? Ora iso. Nah, aku ngongkon-ngongkon aku. Kono Hindu ora iso nglawan. Maksud ada astu itu, maksud ada astu ya. Yo, Oh, pasti astu. Bismillahirrahmanirrahim. Waitan. Rokok. Sampai sini Pak. Sing mata. Saja loh. Berarti semuanya balik ibadah itu. Kamu jalan. Tentang jalan. Assalamualaikum. Ini kamu jalan. Assalamualaikum. Ini kamu jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Sadar Assalamualaikum. Belum saudaraku. Belum saudaraku sama berapa? Takut, teman jenis takut jana. Oke. Takut jana. Ini begini sampean. Alhamdulillah. Ini apa? Sampean mang kebon dia.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Saman anaknya dijalin berapa? Anak sama dijalin lah. Kenapa, Pak? Anak sama dijalin lah. Betul. Jenis anaknya siapa? Anak sama jenis apa? Ini jenis sampean. Dan anak biru sampean. Dan anak biru. Kembali kesadarannya. Minta ujian kembali kesadarannya. Anak sama biru. Lu. Anak sama lu. Anak sama lu. Bismillahirrahmanirrahim. Antara ini kembalikan ingatannya, kembali ingat pada dirinya, kembali ingat pada keluarganya, kembali ingat pada anaknya. Ini Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Diminum. Sama aja ya? Sama jamu. Ya, sahabatku dimanapun Anda berada, sesuatu yang saya bagikan di konten saya tentang tarik sukma, ikat sukma, panggil sukma, ya, itu insya Allah ada, ya, akan percaya jika seseorang sudah mengalaminya, dan di situ tarik sukma sebenarnya dilakukan untuk kebaikan, untuk membalikan pasangan yang pergi, untuk membalikan pasangan yang selingkuh dan lain-lain, bukan untuk merebut istrinya orang. Ini sangat dosa besar, itu yang tidak saya ajarkan dalam ajaran saya, dan sangat fatal sekali ketika seorang hidup tanpa sukma. Dia lupa sama suaminya, dia lupa sama anaknya, dia lupa dengan namanya sendiri karena sukmanya ditarik oleh seseorang. Sahabatku dimanapun Anda berada, semoga ilmu tarik sukma yang sudah saya berikan dipergunakan dengan baik, tidak untuk membuat sesuatu yang buruk. Semoga apa yang saya bagikan ketika nanti dipergunakan dengan baik, bermanfaat, dan bisa membantu Anda yang tinggalkan pasangannya. Semoga dalam video saya menjadi suatu manfaat dan faedah. Tidak ada kata-kata yang berkenan, saya mohon maaf. Ambil positifnya saja, akhirnya negatif. Saya ucapkan terima kasih sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.